tak merem-merem no moro-mono manis yang teko kono buk nang gunung ben yono wit beringin teh nang sebelah gunung pinggir embong nah melaku tem aku wis maca nang maca apa nyekar nang ban maca surat-surat pendek wis gak tata kau kepeden akhirnya melek ngene malah opai balik mana nang kene cakai rek cangkruk gadik HP ya jadi cangkruknya gadik HP nang kene kuburan kuburan sing gak asing rek dan ini nanti teman-teman akan cerita horor guys ya untuk cerita blue oke ya bagaimana kisah-kisah mereka yang penuh dengan misteri, mistis wis, cerita ini di Dewi Rek ya iya iya gak oleh contohan ya iya oke saya ki jam 22 oh Jumat, 02.22 Jumat lagi Rek ya oke yuk wis Jumat lagi ya ngeri bos Amit Ma Assalamualaikum Ma nek mau bos itu coba tak sikil tengen iki sandale dicoplok Rek coplok iya Rek ojo sikile dicoplok nggih Amit Ma ya nanti, nang kene ya? Kene, nang kerjaan saya kene nang kene, nang kene, nang kene kan mah kakak tripod yuk kak tung ambil bah enggak ambil bisa boleh mah bisa dimulai atau apa? Ini kok wajok wajok, ya, tolit majurin ini lit, nak curi tolit ini pengalaman kapan nih? Pas apa? Pas cilekanku mas ning jero kamar iya jendela yang buka terus? Buka dewe ha? Iku pas cilek gak isok gorong isok ngomong gorong isok dungo parani mas parani apa? Yo sosok putih yo jendela yang buka aku kajangin ditep kok kajangin dungo iku gak isok mas kali cik kurang ngerti kali kan cik bayi oh cik lo kan bayi eling alit oh bayi anu mas balita berarti apa zaman sakmono berarti cik tak tajem pengingatanmu umur piro kira-kira umur 3 tahun umur 5 oh, 6 itu biasanya tindian ya hantu tindian ya hantu tindian sawanen mas sawanen akhirnya nyeluk-nyeluk wong tuwa bapak digoleki hantune gak ono cuma jendela iku buka kira-kira sosok apa sing biyen kuntilanak mas kuntilanak uh-uh. Wedok berarti wedok rambut e dawa-dawa motone cemplung iya aku kepesing mas sampean bayangno ceritamu poli merinding aku iya mas rambut wangi ecok lho iya temen eh ambu kembang lho man iya ambu ambu iku ya ya oi lho kuntilanak kuwi ndih cok truk aja sing merek iki apa ndih oh wede ta pikir mah apa iki aku kira opo wit ana wis iku tok sing pengalaman paling menyeramkan bagimu wow. Sing liyane lucu kabeh hantune temen aku diketoki hantu ya apa ya apa ya apa hantu anu mas ndas tok tak kaya bal-balan wah sok lit iya mas lho hantune tak kaya bal-balan ngipi nek ngipi ya aku pengen yo tau ngipi ndas glodong ngene iku tau lit ada semu-semu biyen mule bengi ono ndas glodong aja mule bengi tak kaya ndas glodong tak kaya bal-balan nambahan tiba ini ngipi cukup oke engko tak tambahi yo nek eling terus apa iki duwe aku. Eh. Duwe. Kaono pengalaman serem? Cepet ki lo wake ki lo wae. Karo tas iku wedhe gak wonten roma. Iku critane. Oh iya. Ya apa? Yo, ayo. Tas iki anget yo. Sik anget yo. Oga, yo eling aku. Sik, tapi yo mek rupa swara tok. Lali aku. Yo nang omahe. Yo omah sing saiki iku. Yo. Hmm. Yo kan
surup-surup kan aku biasa kan ngurip no lampu. Sik pen nang Mas. Nah, iku. Iku ben sore kok nyene tak niati tak uripi lampune cek gak ketok surem mun. Oh. Apa mangan barongan. Yo eling aku. Ya. Kan gitarku kan tak dele nang ngone cendelo. Cendelo iku sik apa? Iku lho. Tutupan triplek. Gorong ana kocone biyen. Nah, iku aku pas buka lawang iku. Mari ngobak kunci iku. Yo ya. Eh kru enggak? Ono. Ono nyawat. Mosok ojo pencet. Rosak. Merinding. Si. Mari kerasa lho. Temen lho. Aku yang amburi. Iya, dang temen dang. Istri. Waduh, nempet, Bo. Ini istri terus. Ya, terus. Aku kan buka lawang ya. Buka lawang. Moro-moro gitar iku ya muni ting. Aku sok melebus mengkor aku. Mlebu omahe mengkor, tapi tak wawani anak-anak nopo. Jenenge omah dhewe tak pikir ngono. Jenenge ya wis iku. Iku ping pindho iku. Ping pindhone ku yo ya padha ngono iku. Padane gitar ambek lawang ku yo jarake yo ado. Merinding aku rek. Ngono yo muni kadulian. Terus pindhoe sak klebatan. Nang sebelah ndi? Nang ngarepe omah benan ana pagere apa? Yo ring-ringan, heeh. Ring di ngawur lah. Yo ditek-tek no. Heeh, wis ditalen-taleni ngono. Yo. Pokoke wis gawe batas karangan lah istilahnya. Lah iku nandukur. Nang sampinge pager iki mang. Wong lambenan batik ngono. Serapat. Aku. Tutuk kon man. Coklat kok iki ana birune, coklat am. Iya. Aku kan wake arek nang jero omah iku. Aku gak wani ngomong nang arek. Wedi arek iku gak gelem sopo. Dolen rono. Terus yo marung nu gang suwe yo diceritani arek-arek yo. Pasar arek jam biru, sekarang jam luruan. Iya kok ngene-ngene iki. Yeah. Jam luru. Nah, nang ndukure pager iku. Pote-pote iku. Mencolok-mencolok nang ndukure pager iku. Iya, sosok apa? Ya gak ngerti, pokoke yo melaku buanter ndukure pager, koyo rupa arek cilik ngono iku. Buanter ngono. Duh, padane pring yo gaprek kabeh ngono iku, pancet di liwati buanter. Yeah. Nek gak barang goe kan yo robo iso. Yo goling. Tembus rek Casper iku berarti. Casper. Aku yo tak wane-wane nang buka lawang iki mang wis. Wis rata-rata mengkrok-mengkrok dedek ngono wis tak pikir ya wis. Omamai dhewe mosok kate wedi lak yo gak manggon malah. Terus ono tanggane. Tapi saiki yo wis alhamdulillah wis wani terus wis. Ya alhamdulillah gak ganggu lah. Istilahe cara ben aku nang kono ya wis kumang tok rupa swara tapi yo gak rupa kangetok kan wujude aku yo tapi serem rek nek ceritane nang kuburan oh ding temen ya sak podo ae ceritane sing kudu sing paling tadi guys tak perjelas bae cek ngerti gambarane oma sing dimaksud obli ku mang biyen iku cek dikelilingi kebon. Cek oma sitok tok oma ijen cek gurung ono warunge. Gurung ono warung wis pokoke kanan kiri mburi wis kebon kabeh. Omaiku ijen nanggungan. Omaku ijen ngono biyen. Soale biyen iku gudang rek digawe home industry biyen. Sing oma sing dimaksud iku mang. Eh sa, iki sapa maneh? Cepet, oke. Ayo, Pet. Pas cilik aku iki, Mas. Sekitar umur? Kelas SD. Aku kentung wae. MI, pas MI ya. Iku pas kelas 1 ya. Iya. Pas sekitan iku sing ngidan nang mburi omahe, pinggir omahe kentung. Heeh. Iku biasa kan masih kepet kan ganggu-ganggu ngono lho. Iya. Iku langsung akhire tak wara. Aja ngara ya, aku iki sing ngidan ora ngono. Ada tak sawat tembus, lawak itu tambah dukur. Dan ngelewati omai kentung itu, lagi tu bayangan tak sawat itu tembus, tapak keteng ipisan ni. Ayo gerang-gerang. Oh berarti pengalaman membuat kentung ini. Masa apa itu? Ke model talpo. Talpo. Nanti. Untungnya kan, talpo enggak anggu talpo. Tak sing awak kawat dia tambah dukur. Talpo apa? Buluk. Ibu awak kawat dia. Mula Avenger lit. Buluk.
Kuluk sing ijo. Anu buta ijo. Buta ijo. Kuluk yo ana. Buta ijo. Yen kan rata-rata wong buta ijo, buta ijo. Sampai eling sampai saiki berarti bet. Iku pengalaman sing paling horor iku. Mau cepet gede-gede. Mana oleh apa? Apa bet kata apa? Kok sliweran. Iya ta. Ini sak kelebatan, Mas. Ndukur iki lho, toko ndukur. Kowe iki lho, toko ndukur genteng lho. Iya ta. Heeh. Mesti cerita arek cilik mesti ngowen makan kok wangi. Si ono mana bet lanjutane? Wes ya. Wes. Sapa iki? Suara mana ceritanya sama? Sam. Yo Sam. Apa iki? Pengalaman kapan? Ngake sih. Ning pondok lho. Sing paling serem menurutmu? Ake Mas, apa ya? Oh, ake arek iki. Pas biyen pas sik cilik, pas di SD, zaman nang pondok biyen. Heeh. Iku pas nang jeding, Mas. Nang jeding-jeding iki lak anu sih, Mas. Nang isor, kamare nang ndukur. Jedenge yo apa? Gak keramikan rubus ngono, Mas. Heeh. Lah pojok dhewe iku ake sing gak kanggo, Mas. Nang pojok dhewe, telu paling. Nah, ngene wis. Nang gone wis iku. Kalau kuat, jar. Harbi pun. Iku, eh, kak pet. Hah? Kak. Kak apa kan pindah aja di tole. Makanya kau cepet nyenteri kak tak tole. Oke lanjut. Angin yang dah ini. Iya angin, angin tekoi mal. Oh, mana ya. Ini dok? Kak. Iya dah. Ayam. Nah, iku lak jedenge aksing kosing Mas, paling telu paling. WC tok sing pojok iki. Nek bengi kan arek-arek mesti wedi ngono lho. Heeh. Kayak bareng-bareng mesti bareng-bareng. Lah iku cilikanku iku mbek ambek kancaku. Lek ngising lek bengi mesti anu. Terno aku kok diburui mesti buru-buruan Mas gantian lho Mas. Diburu jajan, diburu duit ngono. Lah iku wong loro tok bengi-bengi. Marun sing anu pojok dhewe. Anu Mas, kono wong blas Mas peteng. Heh, lampune yo mati. Ambu suara gedor-gedor Mas. Jajan wangi. Ambu wangi. Nemel iki, ambune. Ambu wangi. Asli ambu wangi. Merinding aku. Lewat tok. Wangi muter iki. Ambu nyetan terus jajan kaya wangi rek, temen rek. Wangi. Ya lanjut jalan jalan. Tapi ku jedeng pojok dhewe ku ono. Digedor-gedor ono Mas. Digedor-gedor ono nganu. Iya. Delok gak ono, langsung ke pelayan iki. Kancaku sik mudho. Kok jadi serem-serem lucu ya cerita Mas Sam. Iya. Iya Mas. Lucu titik. Kak ngerti man. Kayak kontakon ning kancamu. Tahu. Jarine sing nang kono sing ono ndas. Ndas glundung ta opo jeng kancaku sing. Mamang. Tahu nang kono iku. Apa bet? Krungnge nge. Iya. Aku mek masuk beli tak berarti. Kak iya. Thank you. Kak. Kemang. Gak sih, cek kerungi lah nih. Sebelah di. Bicara dong, kita mau bicara. Kamu bicara ini. Kamu cepet ini. Iya, kita mau aja nih. Iya. Branding orang. Aku nggak masuk di depannya dong, bro. Hei kon, mudah nih. Masuk nando kerungu nih. Iya orang. Kita udah diam, udah muri moh aku. Jauhin weh. Tidak, geser ini. Kak tuh. Itu, tidak lain bisa aku tuh kemana. Jauhin. Wih, Sajam. Sing anu. Sing apa, anak mana ya? Angin ya. Sing dia. Pas geranganmu. Pas gerang, itu sing update, sing update. Sing terakhir, paling terakhir dewe. Paling terakhir itu, anu mas. Katanya nang pacet, wong papat. Ya salah satunya mbak mas Obli gitu. Smart mas Budal itu ijen aku tapi wong loro gonjengan mas Smart itu numpak eda ijen itu apa nih logur apa nih mas itu tutupnya kenal tutupnya kenal apa logur nganu logur kan nah itu mas Smart balik nah aku mandek ngenteni sampe mas Den nang mandek itu pas nangar kuburan Rama jaren itu ada si nyawat teko penduso teko penduso atau teko itu waduh gede das mas ono nganu wong nang ngono jare Mas Den anu ih ono nyat pisan ya iya aku Mas Den apa Mas iku gendruwo jarene iku ono gendruwo jarene kuwi Mas nyawat gak seneng lu mandeg nang kono Mas iya sawat terus de sama mana centung yo aku malu ketok koyo srepet nang ngene mang srepet aku gangguan bisa itu mang wae kentung bismillah nunggu itok bicara bicara lagi bicara teng itu
Biyen sik cilanku sik durono omah ngarep, sik omah mburi yo turu nang bali. Merinding. Terus. Ya iku turu nang ngono ya. Sik muda aku tiga turu paling TK nek gak kelas 1. Ono tuyul lewah kan. Iya ta? Iya. Tuyul yo. Biasa lho Mas Dulina nang nang jero kamar ngono iku. Wak kan. Sekitar umur piro kan? Aku paling kelas 2. Sik cilik kok aku. Iya, kelas 2 nek gak kelas 1 TK iku. Berarti sik guru ngono om aku. Loro siji TK. Ya, TK antara TK sampe kelas 2 iku. TK men kecil lah. Berarti sik kebon guru ngono om aku berarti. Kebon Mas. Ya sik. Iko om ambur ya Mas, guru ngono om ngarep yo. Iya, iya. Wagar cilik ngono. Ih, serem. Terus nang kene iki. Nanti. Pinggir omah Yoyo. Iya. Pian kan sik durung ngono omah Abah Sotik yo. Heeh. Mbak aku mulai teko ndi nek gak teko Mbak Indah paling. Jam piro jam loroan melaku biasa ya sret aku nolong nuku ya Allah gak man pocong man nyawang man biar tak delok wih kau petir petir apa pet sendepel di rumah apa sendi tak uwet sendepel yang uwet ni ni eh tiga apa ni uwet berdudung uwet Wet ketawaan. Oh, wet miring ini ya. Iya. Terus wis wis aku sih, aku sih. Ya wis iku mulai iku ya, Mas. Wis gak gak wani mulai bengi aku. Gak mulai dalu-dalu lho. Ha. Oh, mentok isak mulai. Iya, iya. Terus sampe nang kos-kosan ini, wih ya Allah. Oh, welek kan. Kos-kosan. Kos-kosan di. Kontrakan ya. Omet cek lho, Mas. Cempit lho, kos-kosan buri kan aku kan ben kayak dulina narek-arek nang ngono ngevideo-ngevideo ono arit murup ngono nyentel langsung cek merinding aku pas direkam ini ya arek-arek kano kano iru nek merinding itu moro langsung nangarpe kamera lho ngedep ngedep kamera arah ini HP-HP si BGP HP, oh apa Nokia, pokoknya sing ada kamera itu mas HP cilik-cilik itu kamera VGA iya ada arit murup gawede nyantel lantai tembok langsung jauh aku mau sosoknya ngedep nang HP lain di patian ini arak-arak melawa itu pas ngedep itu mas nang ngarep motor itu gak ada ada itu nang HP metune itu rekam berarti. Heeh. Kaya iku tung sing moto iku lho. Heeh. Nek gedang-gedang wetane. Baler wi. Wis rene wae metu. Kan wis ajar. Eh, wis ajar ditemu. Wis, iku mau. Yo yo wis. Iya ku nek gebakane pocong iku. Iya. Ku nek eling cerita mana ya? Sampe dieling-eling ya. Terus iki, iku mang yo teng tutukno. Sing foto mau. Heeh. Yo. Nanti. Nek wetane Baler wi, heeh. Kan ono nak gedang-gedang ya Mas. Hmm. Iku iseng-iseng moto. Ya. Yeah. Ono wong sendepel ambek klambi putih kok gak siap ban. Ya ben iki tung. Ya ya. Samsung. Gue merinding aku rek. Ben iseng-iseng moto. Ya moto iseng. Kan nek akhire. Akhire mulu kok ana balik. Kurang balik. Ya lho pos yo. Foto ya ono gak rek? Ya hilang Mas. Eh? Hilang tapi lawas. Belang awas. Tapi sing lawas. Samsung. Samsung cilik terus pokoknya no kamera lah bisa kayak moto ya iya. Moto penampakan tak pokoknya terus yang cilian moto yes, cerita lu lihat nih nak oma nah. Oma sing lawas oma wetan iya kulon. Oma sing gak tinggoni saya gitu ya aku ben kelas B ya umur 5 tahun balik aku pas kate subuh-subuh sholah-sholah kan ngeliat dari mas iya nak ngarep kamar aku nak wong wireng mandek lagu aku celuk-celuk ibu ibu kora-kora nak muri kadreken yeah. Nangis aku mas bu ibu ibu baru nonton sobe wong yang mandek nih wadek baru ngali jadi gue sampai saiki kit SMP aku nek berno yo mesti njuk terno sampai saiki
Saya gak, soalnya jadinya ide biar waduh mas. Terus sing jadinya wong apa yang ngarep wamu tuh. Ayo sing nomor loro itu nak wait blimbing ngarep oma itu ngarep oma ayo harus diketok blimbing ya cek cilik ya mas iseng-iseng menek nolak blimbing kan ing gerung mana tarik? Kau nak? Kau tak sing gerung berarti cer. Terus teng? Nak beli beli? Kau gerung dit? Ngeret lur berarti. Apa sih kak? Is terus terus teng. Nak beli beli ya? Kan pin dole, bunyi. Menek mas. Ya. Menek tutup dokur ibu. Kau ono cuwili ngurup-ngurup kak motai kucing. Tapi bunder nasi bunder. Ayo tak culno wite, mainnya udah tak culno gini. Lukur buk nung melawayu nak ibu nangis. Pas nangar pas, pas lukur ya gue nangis. Terus aku gak, terus pas keto eh gue sih gue bokro soloro buka wis tak culno gini wite mas. Sekitar umur berapa nih gue? Umur TK lah 5 tahunan. Dari gue nama bintur terus ya. Iya, cianu no bapak itu. Terus menisu eh gue, wujudnya ganti tapi nggak ada pancen tanggung. Ganti wujud koyo ungi ini nih apa abu kabe abang kabe memar kabe terus kono siungi hampir, tapi hampir. Tapi ndas to ambu iya ambu aku hampir ambu kendungnya eh kendungnya aduh isi ngopo outdoor tak indoor lo sing sa ilingmu muat ya di oma ya iya di oma eh di oma iya di oma itu ki pengalaman tahun awakmu kelas piro? Ya wis gede wae. Lulus sekolah pian. Iku nduk oma ndek kamar tengah iki. Iya. Yeah. Karena gunung aku gak tau gitaran nduk gunung sih. Gitaran kan mesti nambali. Lagu pin gitaran gunung, gitaran cereng. Gitaran cereng. Gak koro-koro iku kamar oh lemari ne kibli. Iku ono sing anu, modele koyo oh barang sing Munggah mudun, tak tok ngono lho. Berarti gak gelem ono sing rame lho. Ngimbangi kon kenjrengan. Yo mbok meneh. Lah aku leren gitaran. Kan suarane. Wah, tambe. Terus meneh? Tak baleni meneh. Ngono meneh. Yo melok terus. Yo tak tok ngono. Buantar. Banter, Mas. Iku aku posisi yo iku ijen oma kan ibu tu nama mbak je mas yo metu ya aku tak tok aku leren ada melok leren bisa ada aku lanjut mana lanjut wis maju aku jalan ya kawan ni untuk mana yang unu oma aku kabel mas showering lawang aku kaya anak sih buka sing cak mana gitu showering itu cak showering buka tak carno bisa cak tak parani kalau ada uang aku balik mana yang ngunu cerak jam piro sekitar jam piro ya jam siji jam lorong ini gue itu gak bisa pindah mas kalau itu kurung ini kalau ada uang katanya buka oh buka lawang ini kok katanya melibu padahal aku ya kancingan di cerak pikirku ya wah paling maling ngunutok wes pikirku ngunutok aneh-aneh iya kira-kira tambah opo apa tuh kan begini cor center rumah suara terus apa nih tuh tak suara ya gelanya suara tok nabu tiang omai hanul itu aku danan petak ngarep karena biasa danan petan bungi gitu ya gue tiangnya gak koro-koro yang nabu ting aku is meneng ae. Mate yo kate mlebu yo apa ya? Guru mari kate mari ya. Lah mari ana ing utomo meneh. Ting. Wangi. Aku mlebu. Wangi. Iya, ambu. Yo tak mambu. Enggak aku. Aku mambu. Gantian biasa Mas ambu. Iya. Liter ae gitu. Masih tas mambu. Wis tak mambu. Enggak ambu. Ya wis saiki wayah aku iki. Iya. Aku cerita pengalaman pas nang ini. Pas nyekar nanggone mbahku ya. Berani mbahku ya nanggone. Enggak lah. Padahal.
ngono ya. Yo mbae nijar barang, yo mbae beli. Iku pengalaman pas SMP. Dijak ambu. Iya. Ya. Mas, mambu nemeni. Pajak, Mas. Yo pajak. Lewat langsung serem cerita. Oh, kuburan ini. Ayo. Kayak mambu nang ngarep kene kok serem. Wis ojo Mas, ojo. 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 Lah kok cerita lan. Liyane. Aku ceritain pengalaman sinang ki. Iya, gawe. Ya wis. Ya. Kita ngene rek carai rek. Iya. Bebas yo. Angine bebas. Mari Isa, aku dijak. Sing dijak Cak Brodin. Dijak Cak Brodin nyekar namanya Mbah. Mari Isa iku pas SMP aku rek. Nah, aku kan posisi anjen wedi, posisi gicik ya anjen terus penginku nyekar. Neng gue niku berani mbae Cak Brodin sebelah kono, bagus sebelah gini. Cara ya toh, cukur ono lampu. Biar dalan niku barongan rek, dalan sing padang lho. Iku, dalan niku barongan. Sampai muri. Pengidul merono. Terus akhirnya dibabati tiga dalan kau iku. Nah posisi nih, aku kan, wis moco ayat saelengku. Soalnya aku kan si gurung apal tahlil ya sampai saiki yoan no si senter yang mati ganti baterai ya kak kak mas kak aman lah aman aku moco ayat sailingku tadi wes surat-surat pendek tak moco nangar puyuh koyo ono sing melaku tem tak merem no mau merem aku mau merem ambek moco sing tak iling langsung merem buk. Nang kene ben kan ono wit gedhe. Ya wit ringin. Nah, wit beringin gedhe. Saiki ditebang pisan. Wite sing biasa gawe gandolan iki nang kene sing mburi kopet iki. Ruange wong gak ngrakopi yo. Ngruto sampe pe nang ngono. Anu bo dhewe. Gak sing tengah kene sing randu alas robo dhewe. Sing tengah kene ono. Langsung asat kesurupan iki. Wit sing paling dhuwur sak kota kene. Iku robo dhewe rek. Ben ono randu apa wit beringin iku diketok anu wong pinter-pinter tok sing ketok. Oh, gak ngomani ngedak. Nah. Terus buk. Langsung mau merem-mau. Merem maca surat pendek tak merem-remno. Merem-mono maneh sing teko kono. Buk. Nang kono ben ono wit beringin rek. Nang sebelah kono pinggir embong. Nah. Eh, mlaku tem. Tem aku wis maca nang maca apa nyekar nang ban ngono maca surat-surat pendek wis gak tata kau kepeden akhire melek ngene malah opai Mas kaget aku paham melayu wis cocok kok melayu kok ya ding to ya terus berpelukan itu ya terus ya. Terus beberapa hari kemudian akhirnya udan moro-moro wit sing nanggone pinggir pagar ku nurubu padahal kejadian ini gula jawabannya mas moro-moro rubu pindu aku anu kayak dejavu itu dejavu pernah mengulang alami tapi aku kroso tau ngalami cilian ku rek gubuk-gubuk kan nandu kure wit waru kan dan kan sering gudawan tukang bakso tubas nyeluk bakso kan pinggir kebon ya bakso ini ku leren toh lah toh leh jeneng ini cilian kan senengane iseng guys jadi ya meneng tok kan wongin sungguh terus wongin ngalik ga uyu ngakak-ngakak terus akhirnya mbokin naik karma ayo paling ya. Akhirnya hari berikutnya aku turun sampe adik ajak protein mas ayo mas wis gak mas gak ayo duh. Woi angin bebas rek. Iya mas, ojo, ojo. Ya ojo melayu rek. Iya ojo, ojo. Mama, ojo wes. Ayo. Iki lho, nang hitam. Satu kabe. Eh, cerita aku kereta tu. Ya nang. Sampung wes, wes. Arek-arek kuweden ya. Wes kono lapo-lapo tok tok. Wes kuwi sing Pak Su mau ya. Heeh. Oleh dilo Pak Su mau. Oleh tok. Ya wes kono yo cagake dino iki ya. Oke. Hadir. Eh sing urup no lampu e. Ya. Ya rek ya. Oh, wes padang. Oh. Suasana kuburan ku lho.
Muri. Muri yo. Oke, guys, kira-kira meneh enten ono cagake cangkul gak ati api apa mana enten ono video berikutnya, oke? Oke. Ojo lali. Like, comment, share, subscribe. Apa?